53,5 kayak teman Bapak. Pripun ngono ya. Tali Ban. Boleh nggih tali kok dipas dietong ngono. Pinten? 56 ketonton mulai Pak. Pas toh. Ini persane wis. Siap. Kaya kaduan. Ora gelem mlaku dhewe. Terus kalau sih ora kan apa ya? Kurang ning. Hei. Rampung. Kurang 5 timbang mulai. Oh ya kuwi sing mati ngapa. Loh. Masaknya nampani cah. Angger dicolke Henry me colne koplinge gas gede. Henry me kiwa lho, kete pidak gase mlaku dhewe. Terus. Dedelan selamu. Dedelan terus. Nah. Hup. Wes madeg. 54,5. Ayo. Wah, iki kebo iki. Bulan sih tak? Digol sih ta, Bang. Saya ngetan saya dadi iki. 53. Kayak umpangane karo sitok ngono iki. Serang kumpang. Kalau nyarapi pas. Sak timbang niki bar niki sing gede-gede, Pak. Hah? Sak timbang niki sing gede-gede. Kalih dosa nemuan.
Giro lupat patang tali bar niki gede-gede. Jaluk sing 3 kiloan. Ya wis sak Ora nemu kan. pokoke sing sak nemu gedene. Saya goreng ringi. Ya. Ganti wae. Ya. Sing mlayu. Padha lanange. Wis padha Pak. Pokoke bar niki gedhe ngene. Mulai gendang ya. Tapi kalau tidak marahi sih. Nggih, 54. Gendang entek genek. Hari ini terakhir ning Sing gedhe sak timbang, Pak. pol-polan. Nggih, pol-polan. Pol, gede pol. Yo, cek. Oh, podo wae jian. Giro lupat. Sak taline meneh, Pak. Bar niki gantos wedok, Pak. Gasal welas. Nah, iki kan namus timbang. Niki namus timbang, kayak niki ganti 15 ekor sing wedok. Wedok mawon. Sing bobote 25-an apa 23 ngoten. Lanang kabeh nek swidak kuwi ya. Dene tembus, Pak. Mun niku 443 nemung 57 setengah. 57. Ora gelem klek ya. Kurang diri nek makan iki. Kurang didik le makan. 57. Kanyandangi biasa iki. Terus timbang 15 ekor ya sing wedok ya. Wus. Mak beleng nih. Iya dul iki. Nggih. Gede sing nulungi. Penting ora semper ora lempoh ya, Pak. Iki kecilan. Nggih, kecilan. Oh, pas iki 25 nih. Penting ora lempoh. Iki malah nek pejak entane bareng. Kira iki 20. Malah 26 malahan. Malah 26 rong. Iki dipilihke sing nek jagone Anak sitok anak abang iki. ayo wedok wae. 3 kira kuwi. Kayak tenan 38,5. Yes. Finish. Pun rampung. Iya, Mas kadung. Enek main lho iki sak gajah bengkak iki dan mengkae iki jalane. Pun rampung. Dinyatakan selesai. Timbangannya lali nggih. Apa dijupuk ben. Ah, nang griya nggih coto. Lah kok nek turu jalan kuwi kok. Nggih ya. Pong. Selesai. Pen tampangan apa timbangan, Pen? Timbangan. Wah, salah. Kene sih, Nang. Cul. Nek 300 ya sak sing iki teko kene barang.
Nggih, iki. Sawan-sawaran iku nanti bulane wis anu wis arep metu. Pasekane iki